ngene iki nek golongane wong sebelah sing golongane cingkrang-cingkrang sing jenggote dawa mulutan bid'ah yasinan bid'ah haul jawab penae sakarepmu orang ngurus cocot ngono mawon kula niki gregeten lan wong sing ngoten niku wonten Pak kula niki nate ngaos nek golongane wong-wong Salafi Wahabi lho sing cingkrang-cingkrang nate diundang sowan nang omah toko jam 8 sampai jam 12 ngejak debat perkara istilah tahlilan yasinan karo mulu yo tak jawab mbek aku cak lek sampean golek istilah tahlilan yasinan mulutan megengan ndek Quran glibet petong dina petong bengi ra bakal ketemu ya ta ora krana kuwi napa iku istilahe wong Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki sing ngajeng salame kirang banter sing mburi kirang semangat. Ingkang salame banter lan semangat kula dongaaken uripe seger waras. Sing gadah utang utangin ndang lunas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing salami banter semoga-moga dipanjangkan umurnya, diberkahkan hidupnya, dibanyakkan duitnya. Sing duwe loro lorone i, sing duwe ngelu ngelune i, sing loro watu watuke, sing loro pilek pileke i, sing loro moto motone. Kok ilang pisan itu? Lah gak bijak matane. Alhamdulillah, alhamdulillahil hakimil adlil alim alladzi anzalal furqana wadh-dzikral hakim liya'tabiran nasa bima fihi min qisasil umamis sabiqin minhum man halaka wa asbaha minan nadimin wa minhum man faza bi rahmatihi wa jannatin na'im. Tsumma nusalli salatan wa nusallimu salaman bi asna takrim ala man arsalahu hadiyan ila siratil mustaqim. Amma ba'd. Hadratal mukarramin para alim, para ulama, para sepuh, bini sepuh, haji sepuh ingkang wonten di lingkungan dusun Sukarejo, desa, kecamatan, kabupaten, provinsi, negara. Alhamdulillah seiling. Semoga-moga para sepuh bini sepuh mriki diparingi umur dawa barokah. Wabillah khos daya mawon pengurus takmir Masjid Al Ikhlas. Ketua takmire sinten wae Ustaz? Abah Beni. Sing pundi tiyange? Oh muga-muga Abah Beni tambah seger waras. Dikai umur dawa barokah. Rizkine kathah barokah. Bojone tambah. Gak bahaya ta? Tambah sehat. Amin Allahumma. Ugi sedaya mawon jajaran para asatid wal asatidah, para kiai, para bunyai ingkang rawuh, para sepuh, haji sepuh ingkang boten saged kawula sebataken setunggal-setunggal, sedaya tamu undangan, sedaya perangkat desa, sedaya pengurus jamiah Nahdlatul Ulama yang ada di lingkungan dusun Sukorejo. Ugi boten kestupen sedaya mawon panitia yang berhasil menyelenggarakan acara dalu punika. Semoga-moga panitia mlebu swarga. Ugi boten kestupen bagian sound system barang. Semoga-moga sing bagian sound yang mlebu swarga pisan. Sak mixer-mixere. Amin Allahumma. Boten kestupen bolo-bolo hadroh ki sing ket wau sampean durung teko, sing hadrohan teko dhisik. Nggih napa mboten? Muga-muga sing bagian hadroh yang mlebu swarga. Sak terbang-terbange. Amin Allahumma. Anugi sedaya para rawuh muslimin muslimat yang insyaallah sedaya calon penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala. Niki alhamdulillah wau jenengan ngrantosi dalu napa dangu napa mboten, Bu? Suwe ah. Ya sepurane wong sik udan. Sekolah wis tak ira-ira wis tenang ae sik deres wong kono sik kademen katene budal.
Tak mantan-mantan terang ya, aku lo paham mau si udan, oh ya tenang aja, tak geser sih, cek geser sih udane aku mau melaku, alhamdulillah. Awalan hayya bina nasykurullah al-azim ingkang kawitan monggo sarang-sarang syukur ngarsani Allah Subhanahu wa taala keranten dalu punika kula jenengan tasih diparingi nikmat sehat, tasih diparingi nikmat sempat. Ginapa mboten? Bu, halo. Woi, sing mburi halo. Sing rawuh niku sedaya sehat nggih. Jasmaninya sehat, rohaninya sehat, dompetnya sehat. Alhamdulillah. Awak sehat, alhamdulillah. Iso ngaji, alhamdulillah. Duit akeh, alhamdulillah. Utang akeh. Malah gak podo buntute, Bu. Kalau pengen semerap niki sing dereng ngantuk, sing jaler napa sing estri? Pak, halo. Hoi, Pak, halo. Pak sing banter, Pak, halo. Oke, saiki sing lanang meneng sik, ayo gantian sing wedok, halo. Oke, sing lanang meneng, sing wedok iso ngaji, alhamdulillah. Belanja lancar, alhamdulillah. Bojo loman, alhamdulillah. Bojo cerewet. Saniki sing jaler Pak nggih. Woi, sing lanang halo. Halo. Yo sing lanang kabeh iso ngaji, alhamdulillah. Bojo cerewet, alhamdulillah. Bojo mesem, alhamdulillah. Bojo papat, alhamdulillah. Wandere. Nah, maka pun diparingin nikmat kali Gusti Allah. Napa dawuh Gusti Allah, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kula panjenengan kira bakal iso ngitung nikmat ingkang sampun diparingi kali Gusti. Kenapa mboten? Bukan gara-gara bodoh mboten, saking katahe nikmate Gusti. Gak percaya, contoh diparingi meripat sehat, halo. Lek meripat niki sehat, kayak nonton TV enak. Sing banter kayak nonton TV, kayak nonton HP, kayak delok YouTube, kayak TikTokan, kayak delok wong ganteng. Kenapa mboten? Iku nek mripate saya dikei awak, nek awak niki seger waras, masya Allah. Kayak budal pengajian, sing banter kayak budal pengajian enak, kayak sholawatan, kayak tahlilan, kayak belok bandengan. Gimana mboten? Niku nek awake saya dikei mulut, cara jare wong Jawa sing alus niku tutuk, sing rada kasar cangkem. Cara cangkem niki pun sehat, masya Allah. Gawe zikiran enak, gawe dibaan, gawe burdan, gawe istighosan, gawe rasan-rasan. Iku nek cangkeme maka wis dikai sehat sempat, ayo damel sehate, damel kobre kangge ibadah ngarsane Gusti. Lho, janjine pangeran napa Ustaz? Kok wong kene gelem syukur, la in syakartum la azidannakum, kok gelem syukur bakal ditambah nikmate kali Gusti Allah. Lah pertanyaane kira-kira wong kene iki akehan syukure napa kufure? Halo, syukur napa kufur? Akehan maca Qur'ane apa HP-ne? Akehan Qur'ane apa TikToke? Akehan ngajine apa berote? Niki cara dalu-dalu tak takoni, cara bengi kali pare barengan, dek kene pengajian, dek kulon bandengan. Kira-kira jenengan teko ngajine apa bandenge? Ngajine apa bandenge? Bandeng. Minimal wong dusun Sukorejo ijak ngaji ya oke, bandengan. Jak selawatan ya oke, berot. Jak pengajian yo oke, jaranan cocok, masuk, lanjut, cangkeme.
Lah makan iki wis dikei nikmat sehat sempat kali Gusti Allah. Wong kene kok gak gelem ngaji iku jenenge kebah. Wis dikei waras pengajian gak teko iku jenenge kebah. Ono pengajian kok gak gelem teko masih tak ujan iku jenenge kebah. Mek bondo teko ngerungokno kowah-kowah daweh sembojong oleh jajan pisan. Kenapa mboten? Tapi yang ngono Pak, kadang wong kene dijak ngaji, yuk ayo pengajian. Halah, tahun ngarep lak sik ono. Kenapa mboten? Tapi lek ono info Pak Lurah, yuk Kalipare Dusun Sukorejo akan dihadiri oleh Jackson Rizwanda Audio, Brewo Audio. Malamnya dilanjutkan dengan seni bandengan putra. Hari kedua dilanjutkan dengan seni jaranan songgo. Hari ketiga tutup dengan seni dangdutan new. Sallallahu Nabi Muhammad. Kira-kira ngoten niku masya tak udan jenengan teko napa mboten? Oh ngarep dhewe Ustaz. Lah maka wong kene minimal lek wae ngaji, lek wae berote sregep ngaji kudu tambah. Lek bantengan teko pengajian ya kudu minimal wong Sukorejo iso bingung no malaikat. Iya iki patemi Sri iki piye malam Minggu bande. Tapi dina Jumat teko lumayan bingung no malaikat. Wa thaniyan assalatu wassalamu ala Rasulillah. Maka wis dikei nikmat niku wau kula baleni maneh. Ayo damel sehat kula sampeyan ibadah. Janjine pangeran wau napa la azidannakum bakal ditambahno nikmate. Lah tambah kathah ya tambah baro. Krana sing akeh kuwi durung mesti baro. Miku rada durna meneh iso Mas. Lah maka cing barokah niku pripun Ustaz contone? Kono wong Sukorejo tambah tuwek, tambah seneng nang masjid, sholawatan, pengajian, berarti kuwi tuweke baro. Kono wong Sukorejo tambah tuwek, tambah seneng sholawatan, ngaji, berarti kuwi tuweke baro. Kono wong Sukorejo tambah sugih, tambah loman, berarti kuwi sugihe baro. Lah kono ibu-ibu Sukorejo tambah suwe, tambah lemu, berarti kuwi lemune gembrot barokah. Lah maka tansah saya syukur kanthi ngucap alhamdulillah. Wa thaniyan assalatu wassalamu ala Rasulillah. Selawat ugi salam muga-muga kaunjuk dumateng Mbah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Maka ana dawuh nggone kitab Lubabul Hadits bab sholawat. Napa dawuhe Kanjeng Nabi? Aulan nasi bi yaumal qiyamah aktsaruhum alayya sholah. Tiang-tiang Sukorejo mangke yang paling aula, sing paling utama, sing paling top mungguhe Kanjeng Nabi. Sedaya niki sing rawuh pun mbuh kuwi wonge teko sing dhuwur sampai sing banterno teko sing dhuwur sampai sing mbuh teko sing mancung sampai sing mbuh teko sing ayu sampai sing paling sip mungguhe Kanjeng Nabi aktsaruhum alayya sholah. Tiang mriki sing seneng maca sholat. Selawatan itu gampang napa susah yuk? Woi gampang napa susah? Selawatan ki macem-macem, ono sing nduk ono sing dawa. Wong Sukorejo iki seneng sing nduk napa dawa? Bu, seneng sing nduk napa dawa? Ngajine sing nduk napa dawa? Suwe napa diluk? Kula mbek lungguh mbek ngadeg. Lho lak wis Pak. Wong kene iki senengane sing suwe-suwe, sing dawa-dawa, sing ngadeg-ngadeg. Shallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pun ngajine ndek-ndekan mawon nggih. Ndek sing penting mlebu kabeh. Timbang dawa mlebu separo. Ngajine guyune gak enakno kok. Maka ayo yuk kok budal ngeterno anake sekolah nang Tegal karo macul. Sholatullah salam
Sing banter ala toha salatullah oh ala yasin. Lho sing di omah karo goreng tempe nganu jangan salatullah ala toha rasul salatullah oh ala yasin. Oh mbek ndonga ya Allah lindungi kok Bilqis loh, Bilqis ganti kami, oke okay? Ayo sing banter ya Allah lindungi, ya Allah sehatkan, ya Allah sayangi, ya Allah jagalah, bareng-bareng salatullah ala toha rasul salatullah oh ala yasin. Sallu ala Nabi Muhammad. Semoga-moga sedaya diakoni umat Kanjeng Nabi Muhammad. Alhamdulillah dalu punika kula saged rawuh mriki dalam rangka niki pengajian memperingati haul umum dusun Sukorejo sedaya para dedemit danyangan bedah Kerawang para sepuh-sepuh sing wonten mriki semoga-moga sedaya Allahumma yu'li darajatihim fil jannah. Semoga-moga sedaya mawon di ngapura dosane kalih Gusti Allah, panggonane didokok nduk panggonane swargane Gusti Allah. Semoga-moga anak putune dadi tiyang ingkang sholih sholihah. Dan juga niki bertepatan dengan menyambut bulan suci Ramadan. Semoga-moga sedaya diparingi seger waras nututi bulan Roma. Nah, amin Allahumma. Nah, sadurunge kula tanglet dhisik jenengan pun semrap kula napa dereng? Woi semrap napa dereng? Sing durung melek. Gedene sakmene gak ketok. Alhamdulillah kula niki tasih nyantri. Kula santrinipun Mbah Yai Maskur Hafid Pondok Pesantren Salafiyah Nurul Huda Pajaran Kecamatan Poncokusumo nembe mantun studi sedungaken kula seger waras wonten nggih. Kula niki kula durung ngasuh blas mulai toko tanggal 1 Recep sedina ngaji loro telu papat loro telu papat dek wingi kula tanggal 22 sampai 27 nembe wangsul saking Kalimantan Timur kula ngaji nduk gone Kutai Barat dengan orang Bugis dengan orang Dayak terakhir karo wong Jawa sing transmigran nok Kalimantan. Alhamdulillah jam 8 bengi sih ndek Kalimantan ditelepon wong Pakis ndek Pakis jam 11 jam 8 nang Kalimantan mulih nang Surabaya langsung jam setengah 11 ndok Pakis. Alhamdulillah menene lanjut maneh Surabaya lanjut maneh Tulungagung lanjut maneh Blitar sakniki ten mriki. Alhamdulillah sedungaken seger waras wonten nggih. Kalau boleh pakai pantun jenengan cakep ngoten nggih. Jalan-jalan bareng Bang Hanif. Bareng Bang Hanif ketemu Ibu Sri. Perkenalkan ini Ustadz Sonif, Ustadz muda yang belum beristri. Yora kenalan no. Sholli ala Nabi Muhammad. Ini kula tawani sik ngajine njogo basa Inggris napa basa Jawa? Oh, aku bisa Inggris yo ayo. Ladies and gentlemen. Understand? Understand? Understand jawabannya yes ngono lho. Understand? Seorang banter. Understand? Under itu di bawah, stand itu berdiri. Maka lek sing di bawah sampun berdiri wong wedok kudu jawab. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki kula tawani sik iki ngajine jenengan njaluk sing model ndolal dalil apa sing kenceng, apa sing serius, apa sing los. Los mon nggih. Aku ya manut jamaah. Maka alhamdulillah dalu punika kita sudah sampai di bulan Syakban. Halo. Saniki wulane wulan apa yuk? Wingi bulane bulan mari Syakban terus Roma kudu eling wong kene iki duwe kalender Islam, kalender Hijriyah yang diawali dari bulan Muharram. Hei Muharram.
Kata Allah, inna iddatas syuhuri indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard minha arba'atun hurum. Bulan ngono 12 yu diawali tutuk Muharram, mari Muharram terus loh belungu. Woi, mari Muharram terus loh Februari. Mari Muharram terus Sofar. Mari Sofar terus duh mulut Rabiul. Mungkin ini kita koni kalender Islam mau pelungu kabeh. Lek diajak yuk ayo sing banter gendok deno ise perawan sambung mbokne ya hafal kabeh. Takoni kalender Islam mau pelunga tapi lek diajak yo bila ingin melihat ikan tenangkan dulu airnya. Loh tua-tua ya hafal kabeh. Dijak kalender Islam kowah lek diajak yo ngomong tak turutane. Loh mbak ya hafal pisan. Kadang wong-wong yo angel takoni yu Qur'ane apalah gak ngajine iso gak tapi lek diajak nyanyi yo kayak makanya kok nyaut kabeh jajal Qur'ane. Yuk lanjutkan ayat berikut. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha. Tambah amin. Tapi yo saiki aneh-aneh kok lagune bocah-bocah saiki ora ono sing faedah. Ngene apa mboten? Lagune arek-arek cilik-cilik saiki kadang pondok cerak-cerik tok, Cak. Ora percaya. Contoh, hari yang mantap. Lagune arek itu. Aduh sedap. Apa nek mbok-mbokne yo melok ta mongke ongger. Ongke. Apa nembokne ya kulculuk pisan duwe HP dikek tongsis ndok ngarepe lawang yo juju cak. Kenapa mboten? Lagune wong biyen-biyen niku keren-keren, Pak. Sampeyan delok Bang Haji Roma bilang gawe lagu, ono judi haram, kekno lagu judi. Tet ngono lho. Judi menghancurkan masa depan, judi. Lagu biyen ono nggone rabi kena lagu duhai senangnya penganten tereret lah duduk bersanding luar biasa lebih lo Pak Takmir masjid sik model nom-nomane cinta-cintaan ke lagu hidup tanpa cinta. Aduhai begitulah kata. Aduhai begitulah kata. Bapak-bapak gak ketemu bojone rong dino. Lah kok rong dino sedino tok dadi lagu. Satu hari hati rasa sing banter satu hari hati rasa. Kebiyen luar biasa. Arek nom-noman arek hadro seneng nang arek wedok kate dirabi ke lagu aku datang. Hafal kabeh. Oh, luar biasa lho cah wedok-wedok dikendak to gak dirabi-rabi ke lagu. Saniki viral lho dinyanyekno juara dangdut akademi dari Madura Jawa Timur jenenge. Oh, jangan tunggu lama-lama. Aku jangan tunggu lama-lama. Aku tuwek-tuwek ya hafal kabeh. Takoni kalender Islam mau pelunga. Wis ae taurui jenengan ndirokno sing banter, oke? Ndirokno sing banter musuh. Dirokno. Hoi, dirokno Pak, ayo Pak, Bu, dirokno Bu. Musuh. Roro Juju Rosa ndul loh guyu
Tenan iki, ae balane mana kok mulai kene gawe sangu sing banter sing banter. Ae sing banter Musa. Roro. Cucu. Rosa-rosa. Ndel-ndel. Sing mburi Ustaz, kok sing bojone gak teko, di omah takoni bojone, "Mah, ngaji oleh apa?" "Ndul-ndul ya." Kenapa mboten? Ayo balani mana sing banter Musa. Sing banter Musa. Roro. Cucu. Rosa-rosa. Ndul-ndul. Ustaz pripun niku Ustaz? Musa Muharram, Safar, Roro Rabiul Awal Rabiul, Cucu Jumadil Awal Jumadil, Rosa-rosa Rajab Sya'ban Ramadan Ndul-ndul ki Dzulqa'dah kena wong Kalipare kesuwen Suro, Sapar, Mulut, Bakdo sampai entek. Kenapa mboten? Akhirnya jare wulan Mulut ono mangan-mangan pengajian gantolan sembarang kali dijenengi Mulut. Padahal mulut iku artine berarti mulutan nak cangkeman. Tapi wong kene ya pinter kok krana bulan Mulut tuh acenake barang-barang sing nyenengno cangkem lho. Iya, cara Arabe sing bener iku maulidun oleh kene wong kene kesuwen gak kecok maulid gak kecok kesuwen dadi nemo. Wah, kenapa mboten? Lah maka tradisi ngoten niku ayo kita rumat. Contoh ngeten iki lho kate Ramadan syukuran, ono haul, wong kene duwe rutinan tahlilan, ono sing jenenge yasi. Nah, mulut ono jenenge mulut. Ini warisan mbah-mbah awake dhewe di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah fi Jamiyah Nahdlatul. Ayo ngene iki Pak, haul ngene iki. Karena kuwi napa iku istilahe wong Jawa. Lawe dhewe iki wong Jawa gak oleh ilang Jawane. Lah pancen wong Jawa ku senengane digantulno karo an. Gak percaya. Kopluk durung dinggo jenenge kopluk. Sarung durung dinggo jenenge sarung. Klambi durung dinggo jenenge klambe. Kodhong durung dinggo jenenge kudu. Kutang durung dinggo jenenge. Kenapa mboten? Yasin dorong waca bareng jenenge Yasi. Tahlil dorong dinggo bareng jenenge tahli. Wulan Mulut mangan-mangan walawatan pengajian di jenenge mulut. Iku istilah wong Jawa. Apa kan dasare ya akeh. Yasin maca Quran, dawuh Kanjeng Nabi Iqraul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Waca Quran, besok Quran iso nyafaati awake dewe. Tambahi maneh tahlil gak cukup Yasin. Lah apa kok kudu Yasin Ustaz? Lek kate khataman Quran 30 juz doweh wong Kalipare. Ya ta ora? Kate maca kulhu tok gak pantes karo sotone. Maka yo gak dawa yo gak endek jantungnya Al-Qur'an itu ada pada surah ya. Nah, Yasin tambahi maneh tahlilan. Lho kuncine lawang suwarga. La illallah ra ono lafat liya la sedaya la ilaha illallah la Allah la ilaha illallah Muhammadur Dawuh Kanjeng Nabi man qala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wong kene kok tahlilan pasti mlebu swargane Gusti. Ngene iki awake dhewe wong Jawa. Contoh maneh contoh. Biyen Islam nang Kalipare, nang Indonesia atau kok luar negeri ono Yaman, Mesir, Arab, Korea, Hongkong atau kok ndi-ndi. Lah di Arab kono gawe jubah ku ya penak. Krono di kono namung padang pasir panenane kurma. Lah nang Kalipare desane Peluwo, Tegalan, tok sawah, wit-witan, wit kelapa. Lho menek kelapa gawe jubah ya manuke meledos. Akhirnya kalau para wali niku diketok dadi loro, dijenengi pakaian syar'i, sing isor dijenengi syar'un. Wong Kalipare gak duwe duwene hana cara kadata moga bata ngopada
akhire syar'un dadi kae dhewe Jawa Islami pol yu gak percaya. Terakhir contoh wong Kalipari lek wonten tiyang sedo tanggapno yasinan apa bantengan? Yasinan tahlilan kula yakin masih pindah-pindah omah jajane macem-macem gak bakal ninggal jajan siji sing jenenge iku yo tetep bahasa Arab Islami dari kata afun. Lah wong tuwek-tuwek kene ben kon ngomong afun iki gak keco suwen dadine apa maneh apeme wong kene iki jan empuk Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Iku afun artine pangapura sing dikarepno wong sing duwe gawe sing dislameti entuk ngapurane Gusti. Maka ayo tradisi ngaten iki ana megengan ana sing tahlilan sing haul sing apa ayo kita lestarikan. Ini peninggalan Mbah Mbah Awe dhewe di jalan Ahlus Sunnah wal Jamaah Jamiah Nahdlatul. Wah, kula pengurus Ansor kudu wani ngomong ngene, wong PC kudu wani. Ayo kita sing cekak-cekak oleh ngomong bid'ah aja penai sakarepmu ora ngurus cocot. Kayak lagune mama lho bangga. Oh bapakku NU, ibu Mus, kakangku Ansor Mbak Yufa. Tahlilane saben malam. Mule-mule padha nggawa rahmat. Mungkin ini jan badokan toh sangel Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Lama kan iki wis bulan Saban, ayo kita prepare di Lukas kita sambut yang namanya bulan Roma. Kalau kata para ulama Rajab iku bulane nandur, Saban iku bulane ngemes, Ramadan wayahe maksudnya pripun Ustad? Rajab iku kene didrill, dilatih kali Gusti Allah. Bulan Rajab ono poso. Wong kene poso ta ora? Sedina apa rong dina? Sedina apa 10 dina? Apa sing belas? Lumayan. Lah niku latihan ndek bulan Rajab ini yang ngono dikon ngatah-ngatane istighfar. Bahkan lek manut Mbah Yai Hamid ijazah saking Pasuruan, ngaten Mbah Yai kula niki santrine Yai Hamid, ba'da maghrib ba'da subuh istighfar, Rabbighfirli warhamni watub alayya ping 70. Bahkan jenengan yo biasane mbek ustaz-ustaz di kampung dijak ndonga, Allahumma barik fi Rajab wa wa ballighna Roma ighfir lana dhunu Allahumma barik fi Rajab wa wa ballighna ighfir lana dhunu. Dicandungo latihan yuk krono nopo lah Saban dimes maneh ditambahi maneh menyongsong bulan suci ronde Ramadan iki posone gak sedina rong dina full 30 ditambah ono salat ditambah ono harus maca Qur'an. Nah, latihan besok remben niki Ramadan cek mboten lek gak tau latihan ya kaya ngene iki dadine akhirnya masjid traweh malam siji bek, malam loro, malam telu, malam 17 tambahan, malam 17 tambah kerono gak latih. Maka dilatih mulai saniki kula jenengan ibadah salate ditata maneh, ibadah sing wajib ditata sepone maneh salat kuwi penting. Amal yang pertama kali dihisab awwalu ma yuhasabu diantaranya adalah maka salatnya ditata. Wong kene sembahyang kabeh Bu nggih. Sedina ping pira? 5 jok akeh. 5 sedina ping pira? 5 kudu salat. Salat iku gampang apa susah? Woi, gampang apa susah? Ustaz, kula niki ahli maksiat, ahli judi, ahli medok, ahli adu petik. Jangan sampai tinggalkan yang namanya as-sholatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Sapa ro barokah tetep salat entuk hidayah Gusti.
Tapi kadang wong kene ya wangel lho. Kadang iku ana adzan zuhur panggilane pangeran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jenengan teko Tegal, teko sawah, kira-kira duran sik apa laya-laya sik? Duran apa laya-laya? Akhire ketu. Tangi-tangi wis asar krungu bande. Sunan Gresik Maulana Malik Putra Mandala lho iki well. Beh, kandang budal gak oleh ngarep dhewe iki Ustaz. Kira-kira ngebotno asare pemberote. Asar pemberot. Berot akhirnya duhur asare berote sampai bengine lanjut simpatik dangdo. Aku datang akhirnya maghrib isya yo meloi tangi-tangi weso sengadan iki damel subuhan apa? Damel subuhan iki. Lek subuh sengadan wis pawena as-salatu khairum minan naum. Weh. Dek kene lek subuh iki Pak, cagake masjid karo sing jamaah. Akehan cagake apa sing jamaah? Cagake apa sing jamaah? Akehan cagake. Kadang sing adan-adan dhewe, pujian-pujian, komat ya komat, gak tepak ya kadang ngimami. Ngono wong kene jan nemen kebah. Awake sehat gak nang musala, gak nang masjid iku jenenge kebah. Pak Takmir, lek kepengin subuh ndek kene rame gampang. Binjing Pak Takmir jenengan kengken ten tukang banner, nyetak banner sing gede. Pengumuman, barang siapa yang mau sholat subuh di Masjid Al Ikhlas untuk mangan sate gulai prasmanan. Sak wong oleh duit 500 eding plus oleh beras sak-sak. Kira-kira bek napa bek? Bek napa bek? Tarhem wis full Ustaz. Kerono entuk lah ibadah kita sekarang taruhannya keimanan yuk, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu. Maka kunci ibadah kali Gusti Allah ki manut lek diceluk ndang budal. Hei, manut lek diceluk ndang masalah khusyuk pikir keri. Aku gak yakin sakmene kabeh salat iki ya khusyuk, ya ta ora? Kadang kayak takbir mbokne Allahu Akbar, waduh terus saya laku banku. Kenapa badan? Kadang saya kayak takbir Allahu Akbar, waduh menit tanggal siji cicilan maneh. Gak masalah, lanjutkan khusyuk pikir kari, khusyuk sambil belak. Hubungan kali Gusti Allah ki gampang yuk, nuwun sewu, nuwun sewu. Cara wong kali pari, gak duwe kelambi, gak duwe sarung, gak ono godhong, gak ono kelaras, salat muda ku lho ya oleh. Tapi jok budal nang masjid, lah medeni kancane ta ndul. Salat dhewe ndek kamar, lawang dikancing lampu dipa. Lampune gak mati lah kayak takbir Allahu Akbar. Kekuk. Kenapa mboten? Kan nuwun sewu, tapi saiki gak ono wong gak ada kelambi ku gak ono. Dalam hukum fikih nuwun sewu wong lanang jari antok nutupi udel sampai dengkul. Sana apa mboten? Sana mboten? Sah, saking gampangnya hubungan karo Gusti. Keng cara Al-Ghazali, cara Ihyae ya mosok pantes nang pejabat hormat masuk nang pangeran mek jari antok nutupi udel sampai Tapi andai kan seperti itu sah secara fikih itu saking gampangnya hubungan karo Gusti. Nuwun sewu, luwih ruwetan malih hubungan kalian podo-podo menung. Ya ta ora? Contoh nang omahe Pak Lurah ge sing lanang jari antuk nutupi udel sampai dengkul. Kira-kira diterima apa ditundung? Terima apa ditundung? Tundung kapan gendeng wong kene iki. Contoh malih, jamaah Masjid Al Ikhlas ziarah Wali Songo. Amin, ngono lho. Ziarah Wali Songo, ziarah Wali 7 Bali, gratis. Bayarno Pak Takmir. Ustad, Malang Bali niku waduh Ustad. Duhur asar niku mepet, gandeng. Jamaah asal apa mboten? Ngono sik protes Ustad, duhur papat, asar papat, kaken diskon kali Gusti Allah kosor. Duhur loro asar angsal apa mboten? Saking penake hubungan karo Gusti
Ayo jajal jenengan nang tanggane duwe utang 1 juta, di sahur 850 angsal napa tukaran? Angsal napa tukaran? Waduh, jambak-jambakan Ustaz. Luwih ruwet hubungan kalian podo-podo menung. Maka ayo dibenahi sadurunge Ramadan, hablum minallah, kita benahi hubungan kali Gusti. Yang selanjutnya Ustaz, gak cukup ambek pangerane tok ibadahe sip. Tahlilane sing banter, tahlilane duhane tahajute, tapi nang tonggone mecucut tok, merengut, mencap-mencep, adu-adu, rasan-rasan. Dek kene ya usah mangkoten niku yo. Kata napa mboten? Wonge ya teko. Kudunge warna apa? Ireng. Sing coklat tambah nemen kok kadang. Sallu ala Nabi Muhammad. Lah maka awake dhewe wong Sukorejo iki Bu, urip sak tonggoan kedah rukun. Pranten napa awake dhewe gak iso urip De. Kenapa mboten? Lho, kula jenengan duwe gawe sing repot tong. Kula jenengan selamatan sing udah jenang. Kula jenengan gering sing nyambangi, kula jenengan sedo sing mekul. Lek nang tanggane senengane adu-adu, senengane rasan, jare tanggane mati ya glundunga De. Halo. Hei, halo. Lanjut. Maka nang tanggane sing rukun, bahkan nuwun sewu, lek lara babras tiba, goro-goro sepedaan tiba ke rumah sakit kei betadin 2 wulan 3 wulan waras ya ta ora? Tapi lek loro ati goro-goro cangkeme tonggo 10 tahun waras ta ora? Kate mati seeling Pak Ustaz. Maka Nabi on dawuhne al muslimu man salimal muslimun min lisanihi wa yadihi. Wong kali pare sing islame tenanan gak nggarakno tanggane lara ati goro-goro cangkem, goro-goro coco. Dek ini sing akeh ngomong selanang mesti wedok, Pak. Lanang wedok. Wedok. Manut Mbah Buyute. Lanang manut mbae Nabi Adam. Akhirane mingkem ra kakean, Cok. Sing wedok manut Mbah Buyute Ibu Hawa. Akhirane mangap, mangkane kakean. Lho abaya Pak Takmir takoni, Pak Takmir, nandi nang masjid titik. Sing sepuh-sepuh abai bah ten pundi tahlilan titik. Pak napa Pak Wo nggih. Pak Wo nandi rapat titik. Tapi lek golongane sing godhong pink, ireng, coklat ngene kok teko pasar celuk tanggane. Yu, kok teko ndi? Aku teko pasar. Saiki yu brambang bangun mundak kabeh. Durung maneh tempe menjes wortel terong ya Allah kabeh ku mundak. Konroa sri lho. Gelange 4. Pedahe PC. Tas tuku motor paje. Padahal bojone ora ker. Halah noyol baling. Kenapa mboten? Wonten napa mboten? Lek Pak Wo takoni, Pak Wo ten pundi? Golek bakso titik. Pak Wo nandi ngurusi wong-wong titik. Lek golongane sing godhong coklat. Tuku melijo ning ngarepe omah lho. Yo rek golek apa? Aku golek timun. Kon golek apa? Aku golek wortel. Kon ro wingi lastri lho. Mambengi nggo lanang anyar nang omahe. Padahal bojone kerja waduh. Halah selingkuhane paling. Gimana mboten? Ndek kene ya usum ngene iku. Wonge ya teko. Klambine warna apa? Sallu ala Nabi Muhammad. Ngono iku biasae Pak, penyebabe ndek kene Pak, perkara ati. Ya ta ora? Maka sakgurunge Ramadan ayo atine diresiki. Wong kok duwe kolbun salim, ati sing selamat, tenang Pak. Tanggane gelange anyar. Lho yo anyar maneh gelange. Iya, alhamdulillah. Lho yo pedahe wis anyar nerek. Iya tukono anakku. Alhamdulillah. Lho yo motore anyar. Ya Allah, seneng alhamdulillah.
Tapi wong kene yo akeh awake sehat tapi atine kurang. Tanggane gelange anyar panas. Tanggane tuku sepeda anyar panas, sing banter tanggane tuku kodhong anyar. Tanggane tuku kelambi anyar. Tanggane tuku montor anyar. Tanggane tuku Pajero tambah panas jobo. Tanggane tuku sedan gak tambah waras tapi tambah irit, dengki, sombong. Kayak wong kene ana lagune, di langit ada mata, di sini ada orang iri. Di langit ada mata, Sukorejo ada orang. Dicarilah kesalahan, dicarilah keburukan untuk jadi bahan rasan. Cari percel yang ngono, loro ati iku 5 perkah. Kurang banter, loro ati iku 5 perkah. Nomor 1 weruh tangga gelange gedhe gelange. Nomor 2 diselingkuhi bojo. Nomor 3 sing lanang elek sing wedok. Nomor 4 ora duwe duit bojo minggat. Nomor 5 duit entek diapusi rondo. Salah sawijine sapa tau ngelakoni ya sing sabar yen ora sabar greges langsung cocok masuk lanjut. Lah maka ayo lek jare arek cilik-cilik lho cikini kegondang orang iri hidupnya enggak bahagia. Cikampe ke Purbalingga hidup capek kalau ngepoin te. Jakarta ke Surabaya banyakin syukur daripada ngehibah. Jakarta sampai Papua orang iri hidupnya nggak bahagia. Lah pakai ayo nang tanggone sing apian nang dulure sing ro. Maka atine sing bobrok-bobrok niku ditambani. Tombone napa Ustaz? Wong Jawa duwe tombo. Tombo ati iku 5. Nomor 1 kaping pisan maca. Kurang banter, tombo ati. Kaping pisan maca Quran. Wis hop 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 siji ae. Sing loro, telu, papat, 5 ben nek diundang maneh. Siji sing akeh maca Quran aja mek nggur dadi pajak. Diwaca pendak poso. Lek poso mari subuh darus, mari duhur darus, mari asar darus, mari tarawih. Kira-kira Ramadan entek daruse lanjut napa prei? Lanjut napa prei? Maka kedah sing akeh maca kata Allah, ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'idatum mir rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur. Lek gelem buka tafsir Imam Ali As-Sabuni syifaa'un lima fis sudur ay yasfi ma fiha minasyirki wasyaqi wal jahli. Lan iki maca Quran kena gawe obat penyakit ati kula sampean. Makane zayyinu buyutakum kata Nabi, ayo hiasi rumah kula sampean bisolah wa qiraatil Quran, dengan salat dan bacaan sedina sak juz. Gak kuat sak juz ya setengah, gak kuat setengah juz ya seprapat, gak kuat seprapat juz ya sak gak kuat sak lembar ya sak ayat. Lah masuk kait ngaji bismillahirrahmanirrahim hamim sadaqallah iku jenenge kebah. Lah maka zaman samakin ayo yuk ditata Qur'ane sing seneng ngaji. Lek dawe Mbah Yai Ma'ruf Islamuddin Wali Songo Sragen koyok-koyok wis tiba mangsane agama Islam mung kari arane
langgar masjid mungkari bangu nane Al-Qur'an mungkari tuli. Nah, maka sing seneng maca Qur'an, understand? Paham? Itu dua bekal yang kita siapkan menuju bulan Roma. Lanjut. Didingkas yo. Didingkas nggih. Saniki mbahas haul. Lah mangsa iki Ramadane wis mari. Lah saniki haul. Lah kula panjenengan wong Sukorejo. Ramadane wis mari, bekal Ramadan tak kei mang yo. Siji hablum minallah, loro hablum minan. Nah, diresiki kabeh menyambut bulan suci Roma. Nah, saiki haul rada medeni krana napa? Kula sampean pasti mbok sing enom, mbok sing tu, mbok sing ayu, mbok sing mbok sing mancung, mbok sing pe, kabeh bakale sedo. Kok matei lho. Gak iso basa blas wong ngene iki. Lah maka semua bakal mati lho, orang kaya mati, orang miskin, sing sugih, sing randuwe kabeh bakale mati. Gak ono tanggale yo gak mesti. Kadang sing tuwek dhisik, kadang sing rada enom dhisik, kadang sing cilik ya iso. Ustaz, tenang, aku gak kira kecelakaan, aku gak iso montoran, gak iso sepedaan, gak iso mancal nang dindim lah. Gak mesti, kadang melakukan anak pinggir dalan ngene iki ditubruk motor jeduar. Inna lillahi wa inna ilaihi. Lah niku gak mesti umur boten enten sing semerap. Lah maka kula panjenengan kudu siap. Lah lek kula mangke jenengan sedo sing duwe akeh dibeton apa mboten? Woi, beton apa mboten? Sing gelange gawat, kalunge dawa. Besok dibeton apa mboten? Bahkan nuwun sewu, jenengan kok duwe bojo gawan, puwu, irunge mauan. Jenengan sedo kongkon ngeloni purun apa mboten? Cari Pak Takmir, halo golek maneh po Ustaz. Gini apa mboten? Lah maka dawuh Kanjeng Nabi, sangune wong mati, tirokno. Sangune wong mati iku ana telu. Bareng-bareng sangune wong iku ana nomor siji iku sedekah jariyah, nomor siji sedekah, nomor loro iku ilmu kang manfaat, nomor loro ilmu kang, nomor telu iku donga anak putu, nomor telu donga. Cara Arabe idza mata ibnu adama in qata'a amaluhu illa min salatin. Lek kula jenengan sedo yu terputus semua amal kita kecuali tiga. Siji sing jenenge soda. Hoi soda. Makane dadi wong Sukorejo ojo dadi wong sing pantena sing wong ejek krungu. Dadi wong Sukorejo ojo dadi wong sing muwet. Sing mantep wong ejek krasa. Dadi wong Sukorejo ojo dadi wong sing muwet. Wong medhit kuburane Ayo jenengan kok cara masjid iki butuh bangun, ono kelontangan keliling, pengajian ini kelontangan keliling untuk pembangunan masjid. Sak tengen 2000, sak kiwa 1.000. Sing mbok lebono kotak sing 2000 apa sing 100? 2000 apa 100? Ono pengumuman, yuk santunan yatim piatu ditarik Pak Mudin per omah. Jenengan nyekel 10 kalau 50.000. Sing kena panitia 10 apa 50? Ono tarian maneh gawe pengajian, jenengan nyekel 2000 karo 20. Sing kena panitia 2000 apa 20? 2000. Padahal yo gawe gel, yo gawe nyemplungno ronge. Iku jenenge kebah. Paham? Halo paham? Jajal ono tarian, yuk Sukorejo urunan karnaval Jackson saomah 300 seding. Kira-kira kontan apa semoyo? Kontan apa semoyo? Kontan iku jenenge kebah.
Paham? Hei, paham? Lah maka ini sedekah bekal kula sampean yu. Lek kula jenengan gelem nyumbang iki masjid, iko TPQ, iko sekolah, selagi damel ibadah jenengan sedo tetep entuk ganja. Maka minimal niru sifate Kanjeng Nabi, duwe sifat lo. Opone nang tangga ya ngono, duwe tangga nang tanggane aja medhit. Jenengan duwe tangga loman karo medhit, seneng sing loman apa sing medhit? Kok duwe tangga loman ana panen apel, panen jeruk, tanggane nganan ngiri kiwa kei, seneng napa bunga? Seneng sing situke ya Allah kebah. Duwe berkat, duwe jajan panen dipek-pek de, diimbu-imbu de, digawa-gawa de, bosok rasakno de. Niru sifatnya Kanjeng Nabi. Loman as-sakhiyu qaribun minallah, wong sing loman cedhak marang Gusti qaribun minal jannah, cedhak marang suwar. Tapi kok ana wong sing mauwat, hei mauwat pawa, al-bakhilu ba'idu minallah, ba'idu minan nas, ba'idu minal jannah, wong sing medhit ado saking Gusti, ado saking menung, ado saking suwar. Contoh jenengan duwe tangga loman, seneng napa susah? Wong kok tanggane loman, ngapunten kok tanggane loman, tepak tanggane duwe kumbahan ditinggal nang pasar, udan deres wonge loman, kira-kira jenengan semerap kumbahane mbok jarno ampun tasno, jarno ampun tasno, entasno barokahe lo. Situke ana maneh jan terkenal muwat plus pawa, duwe kumbahan wonge men, kumbahane awak, ndak udane kok tepak dawer, wonge medhit. Jenengan jarno pun tasno, jarno pun tasno, jarno Ustad, malah kadang-kadang alhamdulillah kowa rasa. Kenapa badan? Maka minimal siji loman sing seneng sedekah kena gawe sangune mah. Loro awaladin solihin yad'ulah, duwe anak sing soleh solihah. Maka anak ayo sekolah no ya di ngajekno, ojo sekolah tok ya kudu ngaji, ya ojo ngadi tok ya kudu sekolah. Ono cerita wong eman bandani anak sekolah, akhirnya dadi wong sugih, dijak nang Ramayana. Ndek Surabaya ono Pakuwon Mall, ndek kono iku yu, lan ndek kene jenengan semerap mall lah Bu. Roh mall ta ora? Ndek Surabaya ono mall terbesar di Jawa Timur jenenge Pakuwon Mall. Lah ndek kono iku tulisan masuk keluar gak ono, mlebu metu ku gak ono, eskalator hampir gak ada. Sing ono munggah mudhun jenenge lift, jenenge ndek lift tulisan mlebu metu gak ono, sing ono tulisane open. Cari wong sing gak tahu sekolah mang. Oh ya Allah, Bu Abu, ndek Surabaya kok ono open sakmene gedene. Lamen dae rotine. Dek kono kelasnya internasional yu, sing mlebu ya wong Cina, wong Brazil, wong Amerika mlebu kabeh. Lah kok ana wong Cina kate mlebu, ketek wong Kalipare dibengoki, "Woi, cok mlebu, open iku panas, gosong kon kok." Wong Cina gak paham Jawa. "Why? Any question? Why? I do. Gak paham lah wong Kalipare ngomong apa iki. Akhirnya wong Cina mlebu jare wong Kalipare, lah wis agak kena kandhani akon. Jenenge lift iku ana sing munggah, ana sing kok tepak sing munggah wong Cina, sing mudhun wong Papua. Wong Papua aku terkenal wonge jeleng. Akhirnya mudhun lho, lah wis gosong akon. Kandhani gak kenek lho. Padahal sing mlebu wong Cina, sing metu wong krana gak duwe ilmu. Iki se ilmu dunya, dorong maneh kula panjenengan mangke. Sangu sing nomor 3 sangune wong mati. Awaladin solihin yad'ulah. Harapan kula panjenengan duwe anak sing solih solihah, iso ndongakno kula sampe. Makane anak ayo ojo dikontolin, HP-an, TikTokan, IG-an, berot, pandengan, gendaan.
Maka ayo dikongkon ngaji. Lah lek wis dikon ngaji iso ndongakno dawe Mbah Yai kawula, engko bedone wong duwe anak sing iso ngaji karo gak iso ngaji lek pas kate mati, pas nazak sakaratul maut, lek anake sampean iso ngaji tau dikon mondok, tau dikon nang TPQ tenang, kupinge grebeken ya Bu, grebekene sae, ayah tirokno ya la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Allah. Lek anake tahu tapi lek anak sampean gak tau dikon ngaji dolen, sing turu HP-an, sing gendaan, akhirnya loro ati, akhirnya putus, asmara hancur, sholawat. Lek sing model ngoten niku jenengan nazak sakaratul maut, kupinge grebeken pisan. Ya, Pak, Bu, Tegal dek kedul tak sapa, Pak? Pak, Bu, sertifikat omah sepeda iki dendi, Pak? Dan tak gonang BRI, Pak. Gering gak gelem ngrumat, sedo rebutan donya. Nah, ndek ngene ngono ku wonten apa mboten? Kata napa mboten? Wong yo ndangak. Kudungnya warna apa? Lah maka ini harapan sesepuh kita meninggalkan anak sing soleh solihah, gelem ngadakno haul, gelem donga. Lek anak gak tahu ngaji, haul umum dusun Sukorejo, hari pertama bante, hari kedua jara, hari ketiga dangdut. Sing ndek kuburan seneng apa sumpek? Seneng apa sumpek? Tapi kok anak sik soli-solihah ono haul ya pengajian, masuk awane bantengan gak apa-apa, minimal sik ono bisa gelem donga. Ini harapan orang tua kita. Lah maka ayo sangu telu niki wau yo kita persiapkan, besok awake dhewe yo bakal mati pun. Muga-muga sedaya mangke kula panjenengan diparingi umur dawa barokah, rizki kathah barokah, anak soli-solihah, kula jenengan sok budal Mekah Madinah, lan muga-muga mangke sedo husnul khotimah, isok kumpul sareng-sareng dok nggone swargane Allah taala, amin ya robbal. Pun niku mawon sekedhik ingkang kawula sampaiaken, lek kedawan yo ndek-ndekno dhewe, lek kendeken yo dawak-dawakno dhewe. Iki sik ngantuk napa durung? Wis ae tutup kali doa istighfar, aja ngantuk lho yo. Istighfar jok tinggal turu sampai tinggal turu, gedang keluduk mateng sak cengkeh, wong nek ngantuk lambene, gedang keluduk dipangan uler, wong nek ngantuk cangkeme, wong nek ngantuk cangkeme. Monggo tutup kalian istighfar, kanten Mbah Yai kula nek ngaji tutup kalian istighfar. Astaghfirullah rabbal, astaghfirullah minal, ya Rabbi zidani ilman wa wafiqani amalan. Sedaya sing banter sing kompak, rabbal, astaghfirullah minal, ya Rabbi zidani ilman wa wafiqani amalan. Sedaya sallallahu ala, ya Allah sallallahu alaihi, sallallahu ala, sallallahu alaihi. Matur nuwun sanget. Michael Jackson menek kelopo dilalah tiba kejeblok bongkok. Mbok pilih kula gadah salah lepatan panjenengan sedaya, kula nyuwun pangapura. Ngoten nggih.
kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi, lek tiang mriki cocok nggih ben diceluk lagi. Jadi orang harus positif, cakep ngono lho. Jadi orang harus positif, positif sukses di masa depan. Semoga ketemu lagi dengan Ustadz Sonif, Ustadz tampan kembarannya Aldebaran. Pun matur nuwun Cok Buyarsi, matur niki doa, sing doa make sing sepuh-sepuh, kula mboten wantun. Cok tinggal Buyarsi, al-afu min fadilatikum, syukron ala husni jimamikum jami'an. Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.